Halo guys, jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel Budi Cepot. Selamat menyaksikan. Samiran nendro padate manyuro te gunung mapan di sono bebasan andutut muti orang bring kendang soyo ake gunane gunane nge seterusi nge seruno anggan mula lakon prayoga di jangking manti tata sore jemu, jemu ne meniran suara ketemu ganti pikiran krungu lagu-lagu ne gending samiran menyer sewu banyu masan jengkawuri mani-mani man wong mani Pama ambiwiti mani-mani man wong prawira mati ngrungkapi negara suara jemu jemu kudu meniran suara ketemu ketemu dadi pikiran krungu lagu-lagu ne gending samiran manyar sewu banyu masan wakul kayu mani-mani man rama wakul kayu jepone wada pengaron Iya, ayo, dawet ayo, busi dene ngantuk. Dawa teh banjar.
rezeki apa iya dapat ayu dawate Banjar Negara jangka wuri kang majiku seupama kaya apa kang gawe loro asmoro maringan di tuku dawet dawet Banjar Negara segeranya selagi apa iya dawet ayu dawet Banjar Negara samoting kerang marutu sabening karang ora wong teman arang kesanding kakang kakang pada plesir maringan di tuku dawet dawet Banjar Negara segeranya selagi apa iya dawet ayu dawet Banjar Negara waku maringan di tuku dawet-dawet Banjar Negara segeranya selagi apa iya dawet ayu dawet Banjar Negara jangka wuri kang majiku seupama kaya maringan di tuku dawet dawet Banjar Negara segeranya selagi apa iya dawet ayu dawet Banjar Negara assalamualaikum kirim salam para priyantun ampun ke ampun ketun irsan krimis krimis metik lopo
awan-awanti mega mendung tergiling ambasi sike teka nyawang teka nyandung rumas di dati kocone gunung-gunung paling tinggi tidak lawan gunung Merapi dukun mana yang paling paling mandi badan sendiri ayo yuk ya belajar abang-abang orang lagi iya buka-buka mateng ya tiwas dikadang ora dadi yeah. Orang gak, rambut wong tuwane oh kaya gue iya yeah. Kicir-kicir setali teluk masa paling murah sasen selawe oh selawe kelo aja mikir perawan sing ayu yeah. Randa bae sing wis kana anake anake pira yuk gunung sekulon bajar patoman meleman kati ngarin kang bagus kasih tekane jenang silo patir kawin sasa beran apuran tok den wonten lapa Pada setujuh
Timah
soten atine polar paleran lisus kali kadung cerah penyu miling menenan menang soten atine polar paleran jenang se kalen sesunderan maneman ngapuran tong in wonten lepat kawula semut putih merapat ning tumpal tapi maneman ngasih-asih padune ora pesen sosis maning, Dek. Bejane bejane sing sabar nerima mula kudu sing janur gunung janur gunung rama janur gunung janur gunung sakulon panjar patoman ana maning modele wong ngepur balinga orang reka kendang ngayati punge pangeronge melong melong kinaryo ku tambah bingung ayo kanca padang ora ora Pancasila iku dasar negara kendang ngayati punge pangeronge melong melong kinaryo ku tambah bingung ayo kanca padang ori-ori kebudayaan ana ing tanah Jawi kendange yate punge pangeronge melong-melong kinarya ku tambah bingung sabane saguru katekena tapi manungsa uripe ngalame dunya sing goyob sing rukun japada sulaya mula kudu sing eling lan waspada jangka wuri rama jangka wuri kamacinggo saupama sabane saguru katekena kabeh manungsa urip ning alam dunya sing goyob ya sing siapa ada sulaya lolo wong prawira mati nglungguh benagara yeah.